Tolong kau kono. Tolong kau kono. Tolong wei tendang kau kono. Tendang kau kono. Oh.
aja lono ndelok wit enane wit endi yo aja. Padahal sempalane bani. Rene, ngono. Rene bang ngono nak mayu to, butane kayune. Padahal paling ceblok mrene aku hampir lek dhisik. Bang sak kel anane lho. Tapi kok lek ceblok san, sampe anu san. Nek pang iki, pane. Iya. Sam pakat kudu ngene iki. Hanya perlu wis ngono. Ada yang kalau kayu pas boleh saya aman lawan deh.